Yanto. Pak Yanto sepundi? Nggih, Pak Yanto ingkang stroke batuk, nggih wonten batuke. Batuk ini anu nyonang. Oh, Pak Yanto stroke ya Allah. Tangan di sebelah kanan ya Allah, mboten sempurna. Mboten saged wonten gerak mripatipun ya Allah kabur mergo stroke. Mergo napa mar? Buka, dibuka. Saged ilang waras. Allah sing nyembuhaken. Allah sing ngilangaken barang ingkang boten sae. Mergo dosa dumateng Allah diampuni, mergo dosa dumateng sinten mau diampuni. Dadi waras Allah sing nyembono, karena penyakit nemplek manggon dumateng ragane Pak Yanto. Allah sing nyembono, Allah sing nyembono, Allah sing nyembono masa Buddha ya Allah. Mugi mandi omonganipun kiambak percata dumateng Allah sing nyembono. Percata dumateng Allah sing nyembono. Mripate ingkang burem. Mergo wontenipun dosa mergo tuwa saged padang. Saged padang tambah padang, saged terang tambah terang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar ya Allah. Mugi ragane ya Allah rogone ya Allah ingkang sakit mergo tuwa. Jenengan ampuni kesalahan dosa-dosane ya Allah. Jenengan ampuni kesalahan dosa-dosane ya Allah. Jenengan ampuni kesalahan dosa-dosane ya Allah. Maluk-maluk ingkang dhateng lebete ingkang nempel mergo tuwa. Mergo napa saged ilang, mergo dosa saged ilang. Allah sing ngampuni mboten wonten ingkang saged napa-napa. Ya Allah mugi tangane ingkang saged mboten ngangkat sebelah kanan saged ngangkat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah matur nuwun ya Allah, matur nuwun ya Allah saged ngangkat menika ya Allah, matur nuwun ya Allah. Matur ya Allah, jangan paling lemes ya Allah. Ngangkatnya lurus, ngangkatnya lurus. Tidak samping. Lurus. Lurus depan. Ya Allah, matur ya Allah, matur ya Allah, matur ya Allah. Matur ya Allah, abote dilangaken ya Allah, menika sampun gerak. Mugi-mugi para selaminipun ya Allah damel enteng ya Allah. Entengaken ya Allah. Saged lebih enteng ya Allah. Paringono kekuatan dinten iki lan sak teruse ya Allah. Matur nuwun ya Allah. Alhamdulillah mandi omongane ki ambak. Mandi omongane ki ambak ya Allah. Mandi omongane ki ambak ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Matur nuwun ya Allah. Rasane ya napa Pak Yanto? Lebih enak tangane. Pun, mangke waras nyambak nggih. Biasane mboten kuat. Kita kira malih. Bismillah. Ya Allah bebasaken ingkang gandoli ya Allah, bebasaken gandoli, bebasaken dumateng otote ingkang digandoli, ingkang dilebeti tangane saged tambah dukur ya Allah. Allah. Tiang niki niat ya Allah, tiang niki nyuwun sembuh ya Allah. Mungkin jenengan ridhoi, jenengan angkataken ya Allah, diangkat. Yo ridhone Allah, diangkataken ya Allah, dadi sembuh, dadi enteng. Dukur, diangkat. Niki nih, Mbak. Nah, ya Allah, Bapak nika nyuwun kados ngaten ya Allah. Nyuwun kados ngaten ya Allah. Jenengan buktiaken Allah kuasa, Allah sing nyembono, Allah ana nika mandi omongane ya Allah, mandi batine ya Allah, Allah sing nyembono. Dadi waras sak lawase, dadi sembuh sak lawase. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya napa rasane? Mencoba mudik nyamper. Nah, pun saya niku Pak, pun saya. Tikum toya panas. Dek ana garam, Dek. Ana garam, Dek. Bapak tumirin ya Allah. Batuk kali meripat ya Allah. Kabur double ya Allah. Jangan ya sambil nyeko. Niki didamel saya kok caket dikum Mbak sampai bau nggih. Insyaallah. Wis waktu-waktu. Nggih. Ditambahi melih, Pak. Garam biasa sing kata. Nggih. Nggih air hangat. Kedah waras dicampur. Maksimal 3 dinten, Pak, kedah waras. Ya Allah nyuwun pertolongane ya Allah toya menika dadosan dosa suci paringane Allah damel tombo jaba jerone ngilangaken dosane ngampuni dosane ya Allah. Mugi saged berkat, saged damel kewarasane kata rezekine Allahu Akbar, Allahu Akbar. Katakan rezekine ya Allah, katakan rezekine ya Allah. Alhamdulillah ya Allah, ngakoni eco pecatos dumateng jenengan ya Allah sing nyembuhaken. Mugi selaminipun lan ditambahi wonten sembuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar.